kadang campur sari bintang samudra, Rayu, Diara, Yuanika, yuk bintang samudra. Wasik dong. Kok ijik kurang anggar sing ngadeg Diara iki mbok tambah. Ora jane aku mau spotting ya bajing loncat. Baleni kok oleh yo. Bajing loncat. Wis tahu bajing. Wis tahu kalau dia mana. Wis tahu kalau. Rocky mi coto tenan iki. Wis tahu. Om Is lho angger Om Is main ki lah Rocky melok. Sugihane Om Is kok iki wae. Sugihane Om Is. Mit. Sing marai laris Om Is ya kuwi. Kandari Lah iya. Ora, ya berarti kowe balane nganu Om Is. Balane mie balane. Balane nip. Ya apa mie balane. Wilujeng dalu Mbak Diara. Jumpa untuk yang kedua kalinya. Aje. Wonten dalem pun Bapak Agus Purwanto. Leres nikah. Ingkang kemareng margi Kang Putra. Mas Putra Sah Arka Wiratama. Aje, pokoknya ya wis didongakno mangke. Ya wis dongakno dongane bolak-balik. Tapi gak oleh joget. Gak oleh joget, muga ya cah pondokan. Urung garing. Oh, cah pondokan iki urung garing pisan. Mboten sunate sampun dewi ngenane niki. Menika wonten pamundutan. Gak omong. Apal. Pamundutanipun sesideman. Menika keparang dipun bawani Mbak Diara. Kok dibawa? Saya tahu, ya mau perjanjiannya gak ngono loh Mas Santo. Aku kudu marah be Mas Santo iki. Piye? Mang jane perjanjiannya aku kan mau wes. Lah dadinan kok sing live malam gak bawa. Gilirane Risma. Ya pisan iki lho, pisan iki engko. Aku dikongkon neh. Gak apa pisan kita engko tak baleni neh, engko tak genteni engko. Moh kok sekali-kali izin ora bawa. Oh gak usah ya Kim ya. Gak bawa potong seket, aku lo wis lunas. Anje, non sewu niki kang nyuwun bapak sinten niki? Mas Tris. Mantri. Oh. Oh gak kok mantri kok aku sih antoki kok. Kersa tindak mriki? Oh alah. Monggo kersa jumeneng mriki. Bawa ke Mbak Mas Riz. Nggih. Mboten langsung. Oh nggih. Anut. Rocky. Ndang bawa to Diara iki. Ora gak bawa terus mboten. Kayak yo manut to aku. Mboten bawa? Tenan Mas Riz. Njaluk bawa kowe. Kok ya sekali-kali izin lho. Ayo. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus yung selendang kuning kang saking alis swara kurang permono
anggrung-grung marang bendoro sang ayu pijer ngincangake halis terus tresno sasideman diguyurake Ijen tenan kok so. Sesuk jejak naik ya. Awas gue nek jejak naik.
sesideman mesti kasembah dan Jan wis kaya rombongan cokek kuripan lah ngene. yo kok so iki lagu iki aku jane asine pamali lho Cokek sesidemen ki artine apa gak gendaan to Sesidemenan,